Didelok saiki te ana gede warung kesak kaya bangun pasane. Mbak Nur malam ini agak cantik ya Mbak Nur. Heeh. Kok nyape kae? Ya Mbak Nur tak kei mic. Wedok ning kok kaya ana onde-ondene. Ning mikir ana kabele polosan. Heeh. Tapi rasa duwe mic Pak. Heeh, ora apa-apa. Mbak Pas. Wes gebol mic kok mah duwe mic. Dipejet. Elah. Oh, Berarti ora oleh go mic, wes. Oh, ya wis. Wes duwe mic. Sampeyan dadi pengarep bae, dadi pengarep ya. Saya dadi pengarep. Yo. Ora. Iki monole manut aku apa aku manut monole? sampai ora tau dipejet tak pejet aku saiki nyamuni. Walah. Waduh. Ya. Wah, wagu tenan. Wis, wagu bentuke. Apa? Bentuke wagu. Apa bentuke wagu? Tontomu. Oh, nek jenenge dikempit ngene iki. Apane sing dikempit? Ayo apa? Ayo wong karang dur ayu jebule ngisore iki gebol linggis ngono. Acara apa iki, Mas? Acara apa? Ulang tahun. Oh, ulang tahun. Tahun. Oh, ulang tahun Alvaro Kenzi Putra Andrian. Mugi-mugi dadi bocah sing pinter, kok solehah piye to wong lanang kok solehah. Apa? Solekah. Nek lanang apa aja? Solikin. Solikin lah anak buahmu. Terus apa? Ya ora terus-terus nek terus-terus yo nabrak. Oh. Di wajib sik wae, Mas. Oke. Lagune apa yu? Wajibe apa? Weh. Bisa nyanyi kok. Oh ya tenan iki. Ya nek kleru to. Ana sing keler pipi. Monggo Mas Sumi. Ayo brokoto nyak uruan rukun Islam ya iku lima satakroro rukun kasiji bisuwa kalawan ngaji kabeh pindone lakoni salat kabeh telune bayar zakat katepan poso ana ing bulan Ramadan kabeh lima haji lamun puasa ini negeri namanya Jawi kalau agami
agami nama Islami. Islami agami Islam sudah terang asal dawe dari pangeran. Yes apik. Ada Apa? berita ini usulan. Pripun. Ini ada kehilangan kunci sepeda Vario. Bagi yang menemukan kami minta tolong. Oh nggih, sepeda malih dumateng sedaya pamriksa ingkang wong mriki mbok bilih nemokaken kunci Vario. Saged sukake wonten dhuwur panggung. Mekaten nggih, mesake sing ngurano gunane sik nemu sik kelangan kecuwa. Yo, Mas Nur, aku yo kelangan nih. ora urusan. Nggon aku ki terus rek-rekan ngene iki tiba mak kluthik tibane nanti ra ngerti ya. Ah radong. Bujel Mas Nur. Apa? Bujel. Kok bujel piye ta? Gak apa? Agen aku bentuknya apik. Kepiye to? Ayo lonjong ngono kae. Oh kanjeng hanya kowe ora genah. Kaya balumprit. Hah? Oh perahu layar. Oh, Mas ana sing request njaluk perahu layar. Mas Nur, ana sing njaluk. Alah padune kowe dhewe kuwi kok. Ae lho. Alah. Kae. Oh. Aja glendeng wong ora nyawer kok. Apa ora ana banyu njaluk perahu layar iki lho ya ora. Ra iya. Ora luwes. Oh kok malah nyawer sempak ki piye jalan. Mas Rian, Ayo. Yen kelingan marang sliramu wong ayu. Kaya rinucit rucit jane atiku. Jaman biyen-biyene aku katon nopo saiki ning aku iki katon nopo. Desan mono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula kurang ira yen sliramu citra ninggal kromo milih gandeng priya liya Janjane iki mau salah sapa? salamu dewe Oh ganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku kok ora kira yen saiki uripku bakal nelongso. wong ayu wong walek kumreng sliramu aja tega walas putra putrimu papalanku jiwa wis tak trimo pasrah marang sang kuasa Janjane iki mau salah sapa? Kok ganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso saiki uripku banget nelongso. tak kentung Arek Mas Supi, ini sampean ora nelongso to saiki? aku ora Alhamdulillah. Mas Nur ora Piye, wis piye? ana oleh tombone. Wis wae. apa tambane apa Alhamdulillah. Mambengi ro aku. ngapur tenan Cari Upi. Oh nggih. gumoh Ngapunten sekedap. Bobele ingkang ketalan kunci Vario saged medhet wonten dhuwur panggung. Non? Oh nggih, nggo. Nggo, Mas. Napa to mamek-mamek arep mentil apa piye? Pasukan militer iki Janis.
Apa? Piye? Lagu apa? Lah ngene bae. Engko nang omah malah melayu. Aku malah gila dicedhaki kaya ngono Lanjut ke yo, Mak. Yo. Selak bengi. Ya, manut. Ada pada depan. Wajib ngaginalah tangawaton lurung ilmu. Wajib ngaginalah tangawaton lurung ilmu. Ojo lirat yen turun rasa pademu. Ojo lirat yen turun rusak pademu. Wajib ngaginalah tangawaton lurung ilmu. Wajib ngaginalah tangawaton lurung ilmu. Ojo lirat yen durung rusak bodhomu. Ojo lirat yen durung rusak bodhomu. Rapi kuasale agawe wenang. Rapi kuasale agawe wenang. Kinamong sunat nulungi mareng sembayangan. Kinamong sunat nulungi mareng sembayang. Nulungi mareng sembayang. Robi kuasale gawe wenar. Robi kuasale gawe wenar. Kinamong sunat kinamong sunat nulungi mareng sembayang. Kinamong sunat nulungi mareng sembayang. Nulungi mareng sembayang. Siap. Iya. Yuk hadap muka. Kita pemuda selama Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia yang kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Wis. Iki Ya. sebengi. Yo, durung siap. Oke, kewan-kewan. Lanjut ke. Sedaya pamreksa sampun sami gelo, kula sakanca padhenge paembong. Sedaya pamreksa sampun sami bubar, kesenian monologa toke kewanan. Rame critane anggone paparangan, kabeh prajurit padha sami bubar padha pepenggalan kanto sarang kepan. Rame critane anggone paparangan, aderitake raja Arya penangsang. Ra ana sing kalah, ra ana sing menang, padha pepenggalan padha salah tunjang. Critane anggone paparangan, ra ana sing menang, ra ana sing kalah, kabeh prajurit padha sami bubar padha pepenggalan kanto
kabeh critane anggone peperangan nyeritake raja Arya Penangsang ra ana sing kalah ra ana sing menang padha pepekalan padha salah dunya